apa iki bengi iki Met? Final Piala Dunia. Iya. Spanyol menang ya wis gak patek seneng. Heeh. Jago kula kan Argentina. Argentina. Lah bojo kula iki Spanyol. Apa bojomu iki kok Vanessa Angel. wis matek lho, Met. Urip neh. Setan iki lho opo? Iki kok nek nang Pelemahan Kidul nganggo iki nek ora, Met? Gak no. Tak tapuk. Kuntilanak, anak kuntil. Kok anak kuntil barang iki lho. Ya kuntilanak Pocong. pocong. Oh, pocong. Iku iso dadi filosofi kanggo bersih desa. Iki ibarate wong lanang kon golek duit Iya. mulih-mulih. Rasa melu-melu. Lho ya. Aku sing ngartekne Kuntilanak. Kuntilanak. Ini mengajarkan kita sedih maupun senang itu kita harus tertawa. Mula kuntilanak kae mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Kok sederhana? Wong ki rasane neko-neko mula pocong kae ya ngentek biyen saiki ya putih, enek kok pocong ngangge Batik. batik niki yen saru. Iku lho saru. Lah mau mbok kon ngono. Lho. Simbau reksa. Bela ya. Sopo iki lho? Bela sapa? Bela sopo iki lho? Kayak kancaku karaoke ndingi. Iya. Rama, aku wedi. Mbok mau temu. Wah, ngono kuwi. Kula manuk. Ora pat. Manut. Slenthek. Aku iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Aku amba. Halo Mas Didik, wah luar biasa. Alhamdulillah ketemu lagi. Nggih, dalu mboten panggih panjenengan. Iya. Dalu punika saged silaturahmi wonten Pelemahan Lor nggih. Pelemahan Lor. Sembah kasuwun ingkang sepisan kula aturaken kagem bapak kula. Sapa? Panjenenganipun Haji Buat Santoso. Pak Santoso. Juragane bis. Heeh. Kaping kalihipun kula aturaken salam takdim kula katur panjenenganipun Bapak Panitia. Popolasiono. Sedaya warga masyarakat Pelemahan Lor mugi-mugi dipun maringi panjang yuswa sehat walafiat. Ya. Malam yang spektakuler dalu punika. Spektakuler ya, Mas. Wayang kulit disumeti mercon. Wah, tenan kok biaya kene sembodo. Acarane apa iki bengi iki, Met? Final Piala Dunia. Iya, awake dhewe ngenteni final Piala Dunia. Bengi iki piye kene nekake wayangan sing meriah kaya ngene iki acarane apa kok kaitane karo Piala Dunia iki lho. Iki takoke ruwen-rena wis karuan wayangan kok. Lho, maksude acarane iki lho apa duwe gawe apa sunatan apa nikahan? Bersih dusun. Lah kowe kok ngerti lah kok muni kowe iki nek acarane. Lho nek tegese nek Piala Dunia rasa dipikir. Nak engko iki tetep panggah Prancis, ya Pak ya. Kowe iki jane mudeng bal apa ora? Bal-balan Piala Dunia wortap. Wis ngerti, Prancis wis kalah ya, Met. Wis kalah ya? Iki kok finale Arab kalih Belanda nggih. Lah aku lha apik kuwi. Apik kuwi. Arab Belanda. Arab gak wis mulai dhisik kok ya. Spanyol karo Argentina. Apike iki engko ya pas wayahe gara-gara ya toh. Gara-gara. Kene dike proyektor gak usah gara-gara nonton layar lebar nek kene bal-balan. Kur bal-balan rampung mancik wayangan meneh. Ngoten pripun? Pripun Bu cocok mboten? Nek saged kolaborasi. Piye? Dadi kelire wayang ning dienggo nonton bal. Heeh, lah ya mula kuwi. Lah ya dadi engko nek wayah bal-balan mulai wayange mandek sik. Digenti bal-balan. Engko nek bal-balane rampung wayang dagelan neh. Ngoten nggih Bu nggih. Setuju toh? Ayo Met, suara rakyat adalah suara Tuhan, Met. Lha kalau medeni wong malah Kudu dituruti paling enggak iku dadi engko rampunge wayangan iki Oh, wis, paling enggak jam 11 ngoten nggih. iki wis kliwat. 11 awan iki lho. Rasawane kowe dhewe ae kene wegah kok. Kok wegah lah kowe ora Aku wis ora tak pikir engko ora nyenengne karo panitia. aku Spanyol menang ya wis gak patek seneng. Heeh. Jago kula kan Argentina. Argentina. Lah bojo kula iki Spanyol. Kaitane apa kan kudune Mergo padha Spanyol kuwi aneng maratuaku. sapa? Lamin ki maratuaku. Oh, Lamin Yamal lho. Sampai aku engko ngetokne nek aku seneng Argentina, aku turu njaba. Mula timbangane aku mikir engko tuku jero apa njaba, engko ki aku gak mulih. Oh ngono. Lah pening di Karaoke. kuwi ora kena kanggo conto nek iso iki rukun kaya piyahe kene grapyak semanak sembodo. Ya. Panitia awake dhewe teko langsung ditokne apa-apa lho, Men. Walah, opo metu kabeh. Lah ya wah, kopi yo enek. Kopi Piye rasane, Met? pahit. Lali ra kei gula napa?
Ning mboten napa-napa wong senenganku kok. Kowe nek pait napa legi-legi ya ora apik, kowe gulamu dhuwur kok. Kena gula. Kena gula iki gampang ilangi. Olahraga, Mboten ngombe obat, sanes. terapi. Disirami banyu mesti ilang. Karek kenekmu ning ndi, Met? Nek nang sikil mbok sirami banyu sikil, gulamu ilang, Met. Lho iki piye? Kena gula iki kira gepok karo gula ngono ya. Lah ya kowe iki kok Diabetes. Kok iso diabetes, kok diabetes. Kelemahan lor. Iya, Mas. Wah, Ini dusun nggih, Pak ya? Dusun. Dusunnya luar biasa iso wayangan lho. lah sebabnya apa dusun kok iso nanggap wayangan? Ayo mergo Ora. Donature kuat iki nek trimo iki ditanggap niki 5 tahun lho jek kuat iki nek Pak Kaji Santoso duwite kadung akeh kok, Met. berarti pun tepang kali Pak Kaji Santoso. Wis kaya Pakku dhewe to, Met. Sing pundi to? Sing dijajali. Alah kowe iki kok karo Pak Haji buat Santoso kok ya ora ngerti to. Ha nggih. Kowe ngerti apa ora? Halo Bapak Haji buat apa? Susah buat apa? Lambemu. Kowe iki juragan bis yo duwe Iya. koperasi daleme pirang-pirang kene lho Met ora dinggeni. Wis Bise ero. ning perapatan kono ya ana mahkota. Lho iki bise kagungane Pak Haji Santoso. Berarti pun apa? Aku ya wis biasa to karo Pak Haji Santoso. Sing pundi to Pak Haji? Ya. Ayo tolah. Jenenge wis kenal. Wis hafal. Sing batikan, Met. Sing kabeh batikane. Lha panitia biru-biru batik tok. Iku panitia to, Met. Tak kira mang santunan anak yatim. Alah. Panitia Oh, panitia ya. Pak, lah kowe ngerti kera? Halo, wong kene sing ditelepon nek Awakmu aku ditelepon. telepon. Ma tanggalan kosong. Langsung mbok tampa. Langsung. Iki nak ngejab wis 4 tahun yang lalu kok. Lho iki Mosok to, Met, Mat? Iki duit wis ora petek enek iki engko. nasibku piye kok duit ora enek iki? Ya wis lunas kok engko ya. Lho lah aku piye Met iki? Omahku bluro lho adoh lho. Lah nyapa aku mikir keluarga gue ora wis bingung kok mikir kowe lho. Pak Haji Santoso piantune Haji nang pundi? Santoso. Lah. Nggih Mas, leres. Lho, dudu lho Met iki Met. Kanane Lho, kanane iki Pak Babinsa Met, Pak polisi kuwi. Lah iki lek kanane malih. Dudu ki Met. Mosok kanane neh kuwi nganggo jaket kuwi Met. Mboten pun ngeten mawon sing Pak Haji Santoso ngaku. Lho, Malah mau perintah. kowe kok Mbak Pak Haji Santoso iki piye? Menika kuwi sing dalu Pak. Sembah suwun Pak Haji Matur Santoso. nuwun. Sing jajar karo dan Kapolsek kae Bapak Kapolsek kae. Piyai iki nek sembodo ya ngono kuwi Met. Tidak banyak bicara tapi banyak harta dan kerja. Ini yang patut kita contoh awake dhewe iki. Mula didongakno masyarakat pelemahan lor menika Lore aja dawa-dawa. ben menekankan ngono Lah lho. ya, kowe ndongakno ya pelemahan lor aja sampai kidul, Met. Yo, kidul dhewe. Kidul somen wong nanggap dhewe. Kidul nanggap dhewe, sampai kidul. Somen bedudukane kono dhewe. Kono dungane sok ben ae. Sokane kono dhewe. Oh, somen awakmu melok kono Deng ya. Duka. Nah, kula ya enten ramen-ramen mesti teko ngoten. Enten son ya teko ngono. Lah wong terop barang ya moro. Moro wong kula niku kaper dadi. Ya iki didongakne. Iki didongakne muga-muga piyai pelemahan kene. Lor, pelemahan kene piye to kok? Ya pelemahan lor kene. Kudu muni lor. Iya, iya. Soale nek kidul. Iya ya. Pelemahan Lor. lor. Nah, mugi-mugi sedaya kemawon dados tiyang sugih Allahumma. Amin. Sugih Allahumma. Amin. Sing semangat Bu, sugih. Ngono Ya didongakno ora sugih ndongane kok. kok sugih muga-muga tak dongakne anake dadi anak sing pinter nggih Bu nggih. Pinter nggih. Pinter tok ke Pak Kaji ini apa tuku bis nggih apa? Yo sing penting sugih, gitu Pak nggih. Ya iya no. Sugih no. Lah kowe dapurmu tekan kene nek gak pokok bayaran, apa iso tekan kene? Lho lho. Sing iso bayar ki yo wong sugih. Tapi setidaknya kan pinter, Met. Nek ora pinter kowe nyapa dadak sugih kuwi. Lah nyapa? Kudu menungso iki kudu duwe skill, kepinteran, kecerdasan, SDM-e diperlukan. Lah kowe apa ora malah iki sikil tengen, iki sikil kiwa. Sampeyan ngejak dagelan kocrok ya, Mas. Loh, sing apik kocrok ngene iki. Ngene iki lho. Sampeyan iki bolon ndi? Aku bolot tik. Pancene omong karo TB iki angel ya, Mas ya. TB matamu. TB matamu. Lali-lali aku Cangkemmu. Wah, Kulinamu. kula nek ora tak ban lho. Sorry, Met, lali aku. Beda nang kono gundul. Ya omole karo cah Jonegoro ki angel. Setidaknya iki nek duwe anak sing pinter cerdas kuwi idamane wong tua ya, Met ya. Zaman piye anak sugih ya malah wong tua bangga. Pinter nggih Bu nggih. Sugih Allahumma. Banter.
Berarti penting sugih. Sik anjen kono kowe balane Pak Haji Dadi Pak Haji dadi wong pelemahan lor kene iki luwih penting sugih timbangane pinter iya Mas. Nggih no. Sik Nyatane jelas. Kita tekane sampean ning sor pelem ya Dik ya. Sampean balaku nggih. Alah bolo kok ngerayu. Sampean tak dongakne anake pinter amin Allahumma. Sampean muni amin ngono lho. Amin kok mau peksa lho. Iki kok kene. Mek tak omongi ya nek Ya, duwe Pak. anak iku pinter. Bocah pinter. Sok nek gedhe dadi dokter. Oh. Dadi anak iki nek pinter dadi dokter. Apa kabeh dokter pinter? Pinter to met sekolahe wis suwe lho, met kecerdasane lho. Lah nek pinternya apa aku meriksakno bojoku kok ditakoki. Takoki piye? Ini kenapa ngono? Lah nek pinter mesti ya ngerti to langsung suntik ngono ae. Berarti gak kabeh dokter pinter. Maksude dokter ditakoni pinter ki keluhane bojomu sing dirasakne apa? Lah mbah aku ya ora melu ngrasakne kok. Lho. Wong sak periksa ya tak priksakno ngono. Lah- Kowe ketoke kok keluargane dokter ketoke. Ya ora maksude kene. Tak takoni ya. Piye? Dokter umum karo dokter kewan pinter ndi? Ya pinter dokter umum to, Met. Lah lagi ngene salah kok. Dokter umum ki kudu ngerti penyakit, strategi piye cara berpengobatan. Obatnya iki lek panas ki apa? Kowe iki kakek ngomong ning kliwat. Lho, Lah nek kowe piye? ya pinter dokter kewan oh, Bos. Lah kowe iso pinter dokter kewan. Dokter umum kae teko dadak ditakoni. Keng napa Mbah? Keng napa Dik? Napa sing dirasakne? Iya. Dokter kewane ora kok. Lah piye? Lah kowe apa tau ngerti kok sapi diperiksa kowe lara apa, Pi? Sirahe ngelu apa piye, Pi? Dus kowe lara apa, Dus? Lho, pinter dokter kewan langsung teko suntik. Gitu Pak nggih? Heeh. Wah, goblok. Oh iya, nek cara jujur-jujuran ki malah jujur anu ya dokter sapi ya dokter kewan ya. Iya ngono. Soalnya dokter menungso nek dokter umum ki iso berskandal karo pasien. Bisa berskandal. Salah satu aku dhewe skandal kok. Karo pasienmu. Aku dokter minta antem iki. Lah nyapa? Lah aku bojone resmi lho. Lah kok ini apanya? Suaminya, Pak. Tunggu di luar. Ngono ki. Ejal, kuwi bayangna to. Aku iki bojone sah lho. Kok kon ngenteni njaba? Lah bareng ning jero tak Kowe diabani doktere ngono ki. Mas? Doktere muni piye? Kowe apane bojomu? Bojomu kan ngatini. Ngatine tak tabuk sisane. Sapa bojomu ki kok? Vanessa Angel. Wis matek lho, Meh. Urip neh. Dadi bojomu Iki ki sing B kok. Oh, B. Dadi masalah Mbak Vanessa. Mbak Angel. Lah ya ditakoni. Mbak Angel. Niki suaminya? Iya. Tunggu di luar. Aku Kowe ini kon tersinggung toh. Ning jaba kae aku wis mau ado-ado. Nang lungguh pinggire kae. Lah kok krungu ibu ngono ki. Doktere rada genit ngene aku wis pelas-pelas ae kon jaba. Lah iya. Rasane Krungu iki njaba ya. krungu. Doktere muni piye iki, Met? Geludak seks iki opo ya aku ngono. Bapak Diapane anu, bojomu Bu, iki? silakan tengkurap ya. Lho aku ngono. Aku terus mak teratap tuh. Wis urung-urung kok mengkurap aku ngono. Aku bojone rung tau mengkurapno e. Urung rena-rena lah. Aku Urung padahal ya wis tau tik ya, Met. tak kaplok. Iki mau lho, lanjutke iki. Tike kono karo nggonku beda. Kowe bojomu kon mengkurap. mengkurap enggak sakit ta, Bu? Ngono. Aku wis kesuwe tak dobrak deyel. Lawange mbok saduk. Lah piye? Lah bojoku lah kok remi to karo dokter. Kuwi jenenge kowe iki apa iki bojo sing ora bertanggung jawab kuwi dipriksa supayane penyakite ben luwih tenang doktere ora mbok jak omong. Enggak, aku- Lah wong kowe priksa ya tukaran karo dokter kae lho aku sin. Ora tukaran karak ya perkara matematika to. Dokter mbok tukaran. Nggih to. Dokter gigi kula lek nyoplokno untu. Priksa Nyapa untu untu? nih lho. Loro, Ngantek- heeh. Nggawa tak teng- coplok. nggawa teng kantor polisi perkara mriksane untu niki. Lho gara-gara ya niku doktere. Piye? Kudune nyopot untu niku rak 100. Heeh. Lah kula kok ditarik 1 juta. Ayo diskriminasi to ngono kuwi. Apa-apa? Mergo sampean- Diskriminalisasi. Iya. Diskriminasi to kuwi. Kok iso ditarik 1 juta lho, Mas? Lah kula kan antri. Heeh. Kula nomor setunggal. Iya. Lah sing antri 10 tasik 9 to teng jaba. Kula dijabut. Waduh aku ngono. Luar Pak. Lah bareng krungu sambat kula niku sing 9 melayu mulih. Sing sampe melayu mulai. Melayu mulih. Berapa dok no? 1 juta. Lho lah kok akeh men. Lah sing 9 kae melayu ngijoli. Waduh aku geger aku. Langsung.
Wong periksa dadak padu karo doktere. Wis dhuwit 1 juta ya nggon nyoplokno untu. Aku saiki wis pathanku alah untu akeh nggo apa aku ya ngono. Malah apik metik tanpa gigi yo. Apik tanpa gigi kayak metik ya. Oh sing penting iki kaya piyai kene iki didongakne dalam acara bersih dusun. Sun Iki eling karo bibit kawit mbah-mbah sing mbah reksa ngawiti desa Pelemahan Lor kene Mas. Betul. Iki apa iki menehi contoh menehi tulodo kanggo anak turun sing awake dhewe sok ben ngerti budaya. Ra Iya, ngono no. Mbak Cangi. Nggih nyun sewu Pak Didik, nyun sewu Pak Haji Haji. San. Ugi para rawuh sedaya niki nek mboten teng Pelemahan Lor mboten kula buka. Lho masalahnya apa? Asline bersih dusun, bersih desa niku rak pentinge ngresiki ora trima njaba ning jerone. Iya, ya lahir ya batin. Ya lahir ya batine, ngono. Musak mangsa kala awake dhewe urip nang gone masyarakat ki Bebrayan kadang-kadang aku. Lali sapa met? tingkah lakune awake dhewe kadang nyakiti wong liya ning awake dhewe ra Ora. krasa. Lah kuwi sing penting, Pak. Niki kula omongke contoh mawon. Contoh piye? Misale kula bareng kula kok sugih iki ta. Iso tuku ali-ali emas, gelang emas kuwabeh tak tuku tak gawe. Monggo. Wong liya kamangka tuku siji wae ra iso. Lek ngerti awake dhewe sing kaya ngono kira-kira piye? Ya perasaane Ya, loro. loro ati. Nelongso. Lah kuwi sing angel dilakoni. Awake dhewe iso ya tuku siji wae pantese piye. Dadi wong liya gak kemiren, gak lara ati. Ora iri. Ngono. Dadi wong sing apik intine ku lho, malah awake dhewe iki kudu nulat apa sing jarine setan nang donya iki. Lho, Iki apik. Dadi ada filosofi. Setan kok apik iki? Apik, Pak. Met. Setan kuwi ra elek ketoke, setan ganggu ning jeneng setan kuwi itu bisa kita pelajari melalui filosofi. Filosofi itu adalah makna yang terdalam. Iki Iki nek gak nggone Pelemahan Lor, ora mbok ucapne ya, Met. Filosofine setan ki lho apa? Iki kok nek nang Pelemahan Kidul nganggo iki apa ora, Met? gak no. Tak tapuk. Kayak omong iki nek gak ning Pelemahan Lor gak bakal. Sing kula diungkapne. ngertes iki, Pak. Wonten jenenge setan gundul. Setan gundul. Atau biasa disebut dengan tuyul. Tuyul. Apik lho tuyul ku, Met. Apik ana sing disebut sundel bolong. Sundel bolong. Kuntilanak, Kuntilanak. anak kuntil. Kok anak kuntil barang iki lho? Ya kuntilanak. Pocong. Pocong. Oh, pocong. Niku. Iku iso dadi filosofi kanggo bersih desa ya, Met. Betul, kita harus Menyadari Lah. bahwa kebaikan itu belum tentu dipandang orang lain. diawali dari setan gundul. Tuyul. Tuyul. Ini mengajarkan kita awet cilik itu harus bisa mandiri mencari uang sendiri. Itu tuyul. Dadi kecil kudu iso Mandiri. Oh iya. Iki tuyul iki ibarate wong lanang. Mm-mm. Kon golek duit, Iya. mulih-mulih. Rasa melu-melu. Lho ya. Aku sing ngartekne kok. Iya, iya. Setan gundul. Enten lagune. Lagune piye? Setan gundul. Nek gak gundul aja dadi setan. Aku Nyapa? setan gundul temokno duitku kuwi lho. Iya, iya, lah, yo. Seneras gundul ora setan. Lah yo niku setan gundul, Pak. Yang kedua wonten sundel bolong. Sundel bolong. Lah kira malah medeni to met sundel bolong kuwi. Lho kuwi ra sing wujude lah nek iki sing makna yang terdalam. Filosofinya. Filosofinya. Maknane apa sundel bolong? Wong ki ngrasakno lara kaya apa, Ah. priya sedih kaya apa, Iya. aja dituduh-tuduhke ning disimpen dhewe mula sundel bolong kae ngarep apik, gurine ki catu. Bolong. Mula dijenak nih Sundel bolong. Enek lagune. Lagune piye? Sundel bolong, nek gak bolong aja. Sundel. Kabeh kok sundel bolong nek gak bolong gak sundel. Kuwi filosofine sundel bolong. Iya. Sing nomor 3 mau Kuntilanak. kuntilanak. Ini mengajarkan kita sedih maupun senang itu kita harus tertawa. Mula kuntilanak kae. Lah aku melok kowe iki. Lah ya itu kuntilanak. Yang terakhir pocong. Pocong. Pocong mengajarkan kita tentang kesederhanaan. Kok sederhana? Wong ki rasane neko-neko mula pocong kae ya ngentek biyen saiki ya putih, enek kok pocong ngangge Batik. Batik ini yang saru ta. Somben kowe tak gawe ping ae ya Met ya. Untumu no. Sing nakoki kok ya malah lucu. Oh, sing penting iki rak ya bersih dusun kene iki muga-muga sak pungkure ngawontenaken pagelaran wayang kulit gemah roh apa? Tak cekeli dadi wong-wong iki ngerti. Dagelane stunting. Ya pancen urung entuk MBG yo. Dagelan loro kok sagel.
ngece didongakne muga-muga piyai kene seger waras. Iya. Anggenipun pados sandang papan saha pangan diparingi rejeki kathah tur barokah. Iya, Mak. Muga-muga sehat nggih Bu nggih. Anake muga-muga pinter kabeh, sukses sugih kabeh. Muga-muga tahun depan iso nimbali pagelaran wayang kulit Mas Didik meneh. Amin. Iki sindene kuatah nggih Pak nggih. Iki ngundang sinden Met. Nggih dadi sinden iki ya nyanyi, ya joget, ya nembang, ya mbanyol. Menghibur. Menghibur iki dadi iki sinden-sinden iki karo ketoprakan Met karo mlaku ngunggane sinden-sinden. Nggih Mas nggih. Ya, karemu piye acaramu? Lakone Joko Kendil Met. Joko Kendil. Nggih no. Aku Kowe nang lali biasanya karo TV lho lho. ora Ketoprak. Aku ora tau toprakan, Bro. Iso Met iki dagelan itu harus ngerti apa-apa mesti mak komen iki suarane nggih apik. Iki kok dadi Joko Kendil. Aku sing pas dapuk aku to peragaanku, pemeran sing pas kanggo awakku dhewe Met. Dapukmu apa? Apike? Kula kan gede dhuwur, Pak. Heeh. Nggih. Nggih. Kowe kaya bal bekel Nek. Gede dhuwur iki lho. Kowe nyenengne aku ndak iso piye? Iya ya. Ketok padhep mengarep lho to. Kowe iki nek sing apik kabeh, raine ya jembar, siji sing salah. Apa? Lambemu keciuten. Tuku sing rada ombo. Lah kaya Bagong kaya kae aku. Aku dadi pakane. Dadi ngiras-ngirus nyeluk sinden. Nyeluk sinden diceluk piye sinden iki iso nyuwara kabeh apa ora? Oke. Sinden-sinden kabeh iki engko arep mbok lamar. Heh? Iki mbok lamar sinden-sinden. Lha ki ku nak gulem kabeh apa aku gak jeleput. Sing arep gelem karo siluman nyambik lho sapa kepedean iki lho. Upama. Ya ditakoni sik kira-kira gelem apa ora. Oh iya ya. Nggih sik iki dapakmu. Truduk. Wis iso ngeprak apa ora? Iso. Piye jajal? Sik Mas. Yo. Ndendi to kowe? Lho. Ya ngangge lambe to Oh, metek nganggo lambe, iya. Tik. Lho, tik. Tik iki Mbak Santi. Anu, pring- suwe gak kletik. Bumbunge cilik. Turuk ngono lho. Lha kok iso kok gak nyang. Truduk. Truduk. La. Sarwanedraku ngaku pinata. Tok. Yo masih kakengan Matane. ya ora masih iki lho Mas. Ya pas ya ora pas. Kene dandan sik dapakmu Joko Kendil. Aku ngejak kowe kok malah rekoso. Sing minane gak ngene lho. Tapi murah ki. Murah iki. Terang ora Met. Wah, undal-undalan ning. Iya. Itu 5 ngo. Layan aku kon mangkate mergo murah aku ya. Kene. Ayo kene. Tapi ya bener ngene ya, Met. Lah yo mari. Murah tapi apik gak apa-apa ya. Lah, ya murah apik ning. Oh sing dinane elek berarti Met. Mas Yon jare kowe elek, Mas. Ora. Kowe dadi apa? Lah mbuh. Rambutnya ora ngono kuwi. Wah, ya Joko Kendil kok ya ngono kuwi rak malah dadi Joko Tik. Wes kene diandani sik kowe Met. Soale iki Joko Kendil iki. Wis manut to kowe iki. Tuwekane Aril ini. Nang ini ganteng. Iya ya. Ah, Aku ganteng Pak Andrew. ganteng. Kok Tenan? bindeng lho suarane lho. Heh? Bindeng Joko Kendil ya Mas ya. Heeh. Kowe tau ndelok toprak lah. Enggak. Suarane piye? Nah, engko terus nyanyi bareng engko kowe ngerayu karo ngaman ning kono aku. Kok apik ngene ya Met kowe Met. Aku dhewe gumun kok. Aku dandani apa kae apik. Suarane piye? Kowe yo bindeng to. Ya yuk. Aku ene ape amar. Oh iya. Tuk ne. Iya no. Tuk. Tuk. Tuk kempe bindeng. Parinengga sagunge pakurmatan para lenggah kakung Sumono Putri kang satu hudat kinurmatan. Nek siarane, Pak. Sesarengan sandiwara ketoprak siksa budaya. Lah sing disiksa sapa iki? Lah ora entuk mangan iki Met. Siksa budaya. Cahya sumirat budaya. Mijil saking lalat dan bumi Kediri Jawi Wetan. Jumbuh kalian pamundutanipun Bapak Panitia ing dalu punika ngersakaken salah setunggaling cariyos Joko Kendil Jatuh Cinta. Paraga ing dalu punika badhe kula aturaken. Gusti Hadipati
pun asta panjenenganipun Cak Slendro seniman saking Ngayuk Jakarta. Parandening Widya-Widyawati, lek mercone jep ora lek. Tasik. Dadi kok nek pas muni gebyar Biar gebyar. apa Kene sak deren 15.000, Mas. Oh iya ya. Widyawati pun asta pesinden-pesinden Cahya Sumirat. Ing telenging cariyos ing dalu punika mangke pun panjenenganipun Raka Mas Joko Kendhil pun asta panjenenganipun Bapak Komet. Dos pundi cariyos ing dalu punika luhuring budaya mahanani kuncarane bangsa sekali merdeka mercon lek tetep merdeka. Tok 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 tok. Ya aku ya pemain yang ngiras mercon. Ayo we teko. Lah, mercon nusul ya oleh Lek. Ya, Sekali merdeka tetep merdeka. Tuk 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 tuk. Tukang mercon krinan. Teko. Assalamualaikum. Tuh atuh. Aku assalamualaikum ora? Yo iki kok. Kula ingkang suwun. Mlakumu pincang. Pincang piye pincang sikile? Sikile. Sikile sikile. Sikile. Kok tak suwek raiku kok. Sikil ana yo loro ki tok. Ngene salah. Kok rasa go sikil? Nanti mlaku piye kok. Ngene wis ngene yo pincang. Kula ingkang sowan sinuwun. Kula pun mboten nampi tamu malih. Yo. Iki nak ngono toprak ra jalan lho. Kok toprak gak jalan piye? Jere karo ngedeke sindan. Iya. Kula ingkang sowan sinuwun. Heeh. Sapa iki ana pawongan wis ngadang ning gone tengahing ngarep lawangku sapa iki? Enek ratu sikile sak ugel to. Iki ratu anakan iki. Ratu anak. Niku sinuwun Suarane ketoprakan ngene nek. sinuwun tremos. Kok tremos ki? Lah kowe ndek kok. Jur sliramu teko ning gone ngomahku. Aku tak melok nggonmu ya. Ya, ngene ae toprak saiki. Oh iya. Piye biyen. Ngene kaya sapu tangan. Kula ngang sowan kula menika ngajak kok Kendhil. Sapa? Nyong Kendhil. Jenengmu sapa? Saru. Jongko Kendhil. Saru. Lho, omong karo ratu kok muni Jawa mau. Jongko Kendhil. Iku lho Saru. Lah mau mbok kon ngono. Maksudnya nek gak jelas ki dingenekne. Oh iya. Joko Kendhil. Joko Kendhil. Nggih. Sliramu kok teko ning gone Kadipaten ana wigati apa Joko Kendhil? Mekaten sinuwun. Anggen kula sowan menika, anggen menika badhe ngaturaken tik. Lho. Badhe pados tik-tikan. Badhe nglamar. Sapa sing ape mbok jak Lan ngamar? jenengan nggih gadah putra kathah, duka mungkin sing niki napa sing nika rak nggih enten sing purun. Pancen putra-putriku kabeh yen wedok kiayu dasare bapak ya bagus gagah pideksa Joko Kendhil. Baling-baling bambu. Ki Ratu Doraemon. Kowe pengen ngerti karo putra-putriku sing arep mbok lamar? Nggih, sinuwun. Kene nduk. Nggih. Aku dasare wong tuwa ora duwe kuwasa kabeh ning gone anakku ya Joko Kendhil. Nggih, sinuwun. Mergo bapakku ora duwe kuwasa kabeh iki ning anakku lamun yen penglamarmu ku ditampa bapak ya matur nuwun. Sami-sami. Kene nduk ngadeka Cahayu turuk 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 turuk. Doprane. Iya iki. Oh, cek terus. La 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 le le le. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Tok tok. Tok tok. Tok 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 tok.
Widyawati putranipun Rama Cahayu. Matur nuwun nggih niki mawon mboten napa-napa. Meneng. Meneng lho Mas. Ngaru Gusti arep pangandikan. Nggih anakku, Injih Rama. sliramu tak timbali ning gone pangarepane Rama Wigati sing arep tak aturke karo kowe Cahayu. Injih. Iki ana bedigal sing arep nglamar karo kowe. Bedigal Rama. Pawongan lho. Lah ya. Ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, bocahe jenenge Joko Endil. Kendil. Kira-kira mbok tampa apa ora? Tiang niki Rama. Ya iki sing aran Joko Kendil. Ya tiang niki Rama. Niki Rama. Rama. Piye anak? Joko kendel kados kecot lempoh Rama. Kowe krungu? Mboten napa-napa Rom. Loh. Ma, Mo. kowe darani karo anakku kaya bekecot lempoh. Kowe mbok tampa apa ora penglamare Joko Kendil? Kula mboten purun Rama. Kula mboten napa-napa. Loh, Tapi kula mboten purun. Lho, aku gelem. Tapi kula mboten. Mboten rapopo. Lah sakmene mbiyen engko ra ya nek sing nyantol. Oh iya ya, Nduk. Yen kowe ora gelem ora apa-apa kene. Kono. Injih Rama. Ngger putraku kene nyaketo karo Rama Cahayu. Lah iki gak dienggo apa-apa. Lah iki ora gelem karo awakmu. Oh, tak kira. Nduk coba wangsulana karo Joko Kendil wonge arep nglamar karo awakmu. Wonten dawuh Rama. Joko Kendil, Nggih. Kula Ndara Putri. apa pancen bener yen Kleres. sliramu arep nglamar kelawan aku? Nggih ngoten wontenipun. Kula menika sinten sing purun? Insyaallah. Ketoprak kok insyaallah kuwi lho. Kowe ketoprak wis mualaf ya kowe iki kok. Insyaallah. Kula badhe nyenengke calon garwa kula. Asing. Ya ampun. Kosek to Joko Kendil. Lho. Simbau reksa. Kepres nganggo. Pripun? Kosek to Joko Kendil. Mbok yo ngilo. Rupamu ki kaya ngopo? Kok teges kowe ki wani-wani nglamar marang putrane Rama? Lho, lembut kenging napa rupa kula nggih kaya wong kok. Tapi Lah wong rupamu kaya ngono lho apa ya pantes yen sinanding karo putrane Rama? Lho, sinten ngertos jenengan ayu kula elek? Lho, digabung. Mungkin dados e. Elek. Aku wegah Joko Kendil. Pun ta mboten napa ditelat 2 minggu ya ngono gak penak balekne. Sik kaya tuku motor nganggo garansi. Mo ya wis to. Wong sakmene mbiyen. Kowe ora gelem. Mboten kersa Rama. Ya coba lungguh iki jek akeh putra-putriku ya Joko Kendil. Nggih. Yen ora ditampa aja gelatimu, lamun ditampa aja seneng atimu. Kene Nduk, putraku kene, Cahayu. Kene. Ah iki. Ah. Iki. Inggih Rama. Nduk, putraku iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, Nduk. Coba Jawa, wangsulana. Rama. Iki sing rupane. Kayak kuwi Rama. Bel. Bela ya. Sopo iki lho? Bela sapa? Bela sapa iki lho? Kaya kancaku karo kendingi. Bela Keadaan parah lho aku dadi. ning ndi? Heh. Ning ndi? Bola tiba kene. Kulino iki. Gak. Nduk coba wangsulana karo Joko Kendil, nek kowe tresno karo Joko Kendil coba matur karo Jenenge Rama. wau sapa ya Rama? Joko Kendil. Joko kendil. Nggih Gusti Putri. Lah rambutmu ae wis putih kaya ngene iki jelas wis tuwa lho. Niki kula Semar. Semir kok. Niki kula Semir. Sampean arep nglamar putrane Rama. Menawi angsal. Lah iki bibirmu abang delewer kaya ngene apa pantes lho karo putrane Rama? Sampeyan kok ketoke kok ngelokne aku ra karo-karoan. Lah piye? Aku ki gur acting. Aku yo acting lho ning kene iki. Oh, lah kowe tak Yo, gak. ki piye ki aku? Ya ora gelem kowe ora gelem ya, Nduk ya. Aja gelem. Aku ora pura. Oh ya wis ora gelem kene-kene, Nduk. Anakku Widya Susi ngadeka Cahayu. Rama, katimbalan dawuh. Wonten dawuh menapa panjenengan nimbali kula Rama? Gak nek helm. Nduk. Iki putranipun Rama Cahayu sing denok deblong. Aku remuk iki jelas. Dadi idolane wong arek-arek Cahayu. Enjet to. Pri.
Pun. Iki ana pawongan arep nglamar karo kowe. Pluwak. Oh. Kose, enggak. Maaf. Iya ta remu. Sabar. Saduk. Rama, aku wedi. Wani ya, ho. Kene nduk kene. Manut Rama, manut. Kuwi buta apa? Panas. Apa ki? Syukur. Pripun to Rama, pripun? Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Rama gendong. Yo ngono sekali-kali. Ngono. Kowe tak golekne bathi lho, Mas. Lah yo ngono. Mulai sekali-kali atus bareng. Iki ana kene rada nyedak. Agak kok remuk. Ora. Iki anakku wis jinak. Nduk, Susi, Widya Susi. Injih pripun Rama? Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe. Kula badhe nglamar panjenengan Gusti Coba Putri. ngomong dhewe. Kowe Nggih. Nyaket to Cahayu. jenengmu sapa to? Kula Joko Kendil. Joko Kendil. Nggih. Weh, saduk. Toewu ho. Sik. Aku kenewu. Joko Kendil-kendilan rapateno. Met iki hanya adegan lho, Met. Adekan kono nonyone tenanane. Iki hanya adegan, sekilas adegan ya, Met ora entuk tenanan kuwi. Visum ye, visum. Tak tuntut selawit. Ora apa-apa, Nduk. Nika lenten sing bengok mbok tewu. Nah, ngono kuwi. Kula manuk. Ora Pak. Manut. Slenthek. Kuwi nek diselenthek korbane loro. Kene karo pulung ati. Iso suwenep. Coba Wangsulana, Dek Susi. Piye? Apa? Sampeyan jenenge mau sapa? Joko Kendil. Kok wis wani-wani nglamar putrane Rama sing cacahe wae ge Lah ayu-ayu. niku nek angsal nambet. Piye andelmu apa wani nglamar? Lho, pedes wonten sawah kula nggih gadah. Takane sapa? Lho, dene tangga-tangga. Lho, Apa wis ngerti rabiku pawitane akeh? Napa Kok ta? mek rupamu kaya ngono lho. Mungkin kula tak celeng-celeng. Heh? Celeng. Lha lah wis rupamu wis kaya celeng iki. Lho, piye ngene. Nduk Susi kowe gelem ora karo Joko? Ayo mah ta Rama, wong kaya ngono. Nek karo Rama Geleme, piye? heeh, ta. Coba Rama rangkul. Pluwak. Haji berarti Lara ta? lara tenan iki. Diomongi ya. Aduh, tangane antep ya, Met. Aja ngono yono kaya absen. bareng petuk kedua helman. Aku tak nggo helm kok omahe. Ya ampun. Wes kene gak gelem kene. Cahayu kene. Tak golekno sing anu, Met, lemon, Met. Ngene. Lemon, Dil. Pokoke gelem ngene lho. Kene. Nduk, Cahayu iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe, coba ngono. Ah. Oh iki. Iki mesti gelem iki. Oke. Mesti gelem iki. Iki jelas glegek iki. Wilet Piye? dalu Putri Ayu. Injih Kula sekedalu. Joko Kendil. Jenengmu Joko Kendil. Nggih, badhe ngersake jenengan. Arep nyapa? Ha, nggih dolanan mawon. Aja njaluk mie lho. Mbok Mek, cicah no. Lah awakmu kaya cah cilik ngono e. Duh, suwe-suwe gedhe. Wis rupane kok kaya tekek. Padha karo mboke ya omong ngono. Lah ya kok kaya ngono to sampean ki? Gak gelem. Gak gelem kowe, Nduk. Ya amoh to. Oh ya wis, mau kene. Keton tiba nguri wis. Ya wis, Nduk, ya Nduk. Kene. Kaya tekek kok. Kene. Widya nuli. Ngene. Nah. Widya nuli. Lah iki kene, Nduk, kene. Nggih. Anu Budhe. Kalau malah ingahingi kamu. Badhe ngambil kompo. Sik kok ngambil kom. Ora sedo mbok anu. Ora padha karo liyane lho, Mas. Wah ketok golek, Pak. Piye to Rama? Piye Rama? Romo. Ana maling. Badhe nglamar panjenengan Gusti Putri. Awakmu arep nglamar aku. Nggih. Wis ngoco wae rupamu ge, serupamu kaya rupaku. Kok ya jujur men to ya. Gregeten tak sipok.
Sipok. Padha kaya copakine kaya geger. Kaya ngene kok wani nglamar aku. Apa kok? Ngomong ngono kuwi Gusti jawaban. Putri. Nek ngomong. Ning kula elek ta. Ning saged ngayemke atine Ora iso. saestu. Aku mah ndek bojo kaya ngono. Aku mah Rama, aku Kowe mah ya wis Duk yen mah. Kene anu putriku sing paling ayu pilihane wong aku kene. Hei. Kene lho. Ora iki. ayo bal. Kene kono iki. Lagi Nduk putraku. Iki ana pawongan sing arep nglamar karo kowe wong ayu. Kula kok ditimbali wonten ingkang lamar. Oh, enek sing arep nglamar. Hei, coba. Gak iya aku. Oh iya, kita gak iya. Iki sing nglamar karo kowe coba matur. Mboten. Kata. Mboten Mbah badhe tawa tewel. Mboten anu, bincing sidon niku nyayur niku mboten. Sampean jenenge sapa? Kula komet masa lali. Komet. Komet to Komet iki goblok niki lho. Ya iku. Jare Joko Kendil. Kuwi Joko Kendil. Del, iki lho golek mae iki lho. Iki Ya sing arep iki Kang Mas Joko Kendil. Aduh, ya kuwi. Ya iki Rama, ya iki sing tak goleki Rama. Kok sing mbok goleki Joko Kendil. Yen ngono wis titiwancine Joko Kendil omah-omah babat bakal malih rupa. Lampu Mas petengi Mas. Ki malih rupa ki. Lampu Mas petengi Mas. Malih Nah, rupa. Malih rupa metke rene adek rene. Joko Kendil sik arung mati yo. Ora. Iki Mas, lah kene semuke, semuk. Lampu iso matine ora iso tak. Terene. Lah Joko Kendil bakal malih rupa bagus. Kene. Iki lho. Met iki lho. Lampu siap. Yo. Nah. Yo. Yo. Waspada lah kok padha. Padha eleke. Kang Mas, Kene. sing endi ki sing tak pilih? Sing endi kok padha? Malah. Iki bae. Ayo Kang Mas. Ayo Kang Mas. Ayo. Munggale. Kene. Nah, iki. 50.000. Ayo. Kok 50.000. Kene lho Mak, iki sapa iki Mak? Nah, iki wis lakone Joko Kendil wis kelakon palakrama. Dadi manten to. Dadi manten. Kang Mas Joko Kendil. Sampun wahyaning Titi Kala Mangsa dedhaupanipun temanten kekalih kaya to cantuka kodhok ngorek. Ayo ndang tik Kang Mas. Dangah dasar sing wedok ayu Sulistya ing warni. Dangan-dangan sing teko macan, Mbok. Nganten. Ngantene ayu Sulistya ing warni. Kaya Ayu Sri Kandi. Parandene sing kakung latihan stroke. Suwuk Mas. Hup, suwuk. Nganten anyar ngajak poli. Poli. Sorekku. Suwuk Pak Dik. Kowe malah tukaran kono. Ngel, ora iso dadi MC kene. Mas, terus. Sampun cekar saking sasara pawiwahan Sirat Paja tepaten kekalih. Temanten kekalih rangahipun saya caket repepeh. MC grobokan kuwi. Lumaksana. Temanten saribit hambalang gantal. Nganten lanang kene tetanus gitu. Apa? Kene saiki hiburan nyanyi-nyanyi. Hiburan. Nah, Nyanyi iki, Pak. Nyanyi ya, Mbok Pak. menawi Nah, iki mae. Wis iki. Wis rabi wis iki. suweneng ketane aku kesiksa. Heh? Wis mae wis ora tik-tikan iki ora mampu tik karek Ora menangnya. Di gua
Lho, Loh, gak nyanyi. Mboten. Matur nuwun nggih, Mak nggih. kok matur nuwun urung. Nyanyi ya, Mak ya. Nyanyi apa? Cuma kamu, Mak. Cuma apa gala-gala? Ku rindu Oh, gayamu. isa aku lek cuma kamu. Tenan? Cuma kamu. Ding, Nggih. Sayangku di dunia ini. Kok angel? Sayang piye? Sayangku di dunia ini. Tanpa kamu hampa ku rasa dunia ini. Tanpa kamu sunyi ku rasa dunia ini. Cuma kamu Entek ngiler, Am. cintaku di dunia. Tapi bayangno nome kaya apa? Lah nome rusak, Met. Lagi kancane padha nyewu lho. Sik. Kowe ngawur iki ngono tua-tuane sinden lho, Met. Iya, iya. Nek ora enek iki. Saya sepuh saya kathah santenipun. Iya, saya Anggih. sepuh saya ampun. Mila menika enggak, Mak, enggak. Heeh. Nyanyi sik ben nyanyi salah lagu ya, Mak. Apa, Mak? Sing penak, Mak. Sing duet-duet. Ya sing duet. Nggih. Ya carane mboke mbak anake kuwi. Oh, mendem itu. Oh, lah kuwi. Apa? Mbah, Mendem itu. embra ini kita. Ya. Dru. Sapira, Dru? Anakku kowe apa iki? Mbok aku njaluk dikawinke Karo sapa to, Lek? Piye? Karo sapa ta le? Serodok banter to. Serodok. Walah. Kowe kaya Sembarang. Lah kupengku kok mbok dilak. Duh. Ngene kok ya jetik. jebule kaya ngono tua-tua lah doyan. Aku terakhir beberapa hari iki seneng tuwa, Dru. Piye Pakmu anakmu njaluk dikawinke lho. Ayo wangsulana Ya kaya Wang Sulono to, Pak. karo sapa ngono. Ngono mau. Iki diwangsuli bapak apa ibu? Yo Bapak. bapak ibu. Karo sapa tale. Aja suwi-suwi. Minyak kapake jelas. Wah, ambune. Bar mangan apa kowe? Mbah tangane tak dilat. Can badhet tenan kok. Sing penting ana nyawane. Ayo bolos sikat. Yo. Nyambut gawe. Junjung. Aku ada ambak. Aku ada ambak. Mantuk. Wes dol mat wes. Met kandhane Waktune ya sakmono kuwi suwe sithik ngono dadi helikopter. Masuk tepet. Helikopter. Iki